Kula paring klicunca mriko. Monggo lah monggo. Nggih. Monggo. Pelok barang. Nah. Pelok. Niki nggih langsung mawon nggih. Monggo nggih, Pun. Kok celuk. Ayo. Thank you.
Klincucul lah, klincucul ngajar ke Mbak Dede. Ya. Di bablas ke suarane Jeng Afia Misa. Iya. Afia Misa. Ujung Misa ta? Oh. Dene Ali kan dudu jeneng kok Afia Misa ngono. Misa wayang sholat apa yo. Sugeng anjing Mbak Abi. Sugeng anjing. Wah. Saya wis tambah ya, terus ya. Iya. Kayane rambutnya barang dipintam ya. Nah. Oh, yang guyo banyak kemajuan kok, Mbak. Suasana baru. Iya, harus begitu. Niki memperingati kelulusan, akhirnya ganti suasana. Sampeyan Nggih. wis lulus. Alhamdulillah. Sarjana nih aku. Nggih. Sarjana apa? Manajemen. Manajemen koperasi. Oh, koperasi ya. Iya, sudah melakukan pengelamaran Pak belum? Lamar kerja. Iya. Dereng. Oh, iya, udah dinikmati saja. Anjing. Iya. Yang penting kan sudah dilamar. Dilamar apa? Anu ada yang melamar mau bekerja di tempat Anda. Jompo usaha. Lho lah kerja iki apa kudu ngono kae? Kerja liyane ya oleh. Apa? Umpamane ngeterke sampean tanggapan. Ya ta? Wis enek nih. Wis enek. Ngelamar liyane lah ya. Napa? Umpamane ngelamar dadi penjaga hatimu. Wis enek iya an. Lah iya sing nglamar kuwi tak kandhake. Udu aku, mbahmu. Lah tak kira menawarkan diri. Ora. Aku iki nggambarke nglamar pamane sak umurku ngono ya, Bi. Nggih. Nah, wis tenan. Mbok nanti moncrot tak lakon. Satu saja. Enggak kok ae iki. Pripun? Satu saja. Yo karep iki yo tak. Namun Bangkok niku. berasa dibahas. Pripun? Monggo wis sak kersane sampeyan apa sing diaturke Merdeka bae. Enten request napa mboten iki? Ini sebenarnya ada tadi baju ngucap sama apa sih? Salam kerong. Ya. Nopo wis sampeyan Merdeka